nonton situasi kali sing rada rame nggih ngeling-eling jaman cilikan biyen yo kaya ngene iki. Generasi sing saiki umure kurang luwih 50 swidak 60 50 tahun umurnya iki yen panggonan utawa omah desa akeh sing seneng adus kali kaya ngene iki, termasuk aku lur. Mergo neng sebelah kampungku biyen yo ana kali sanajana gak apik kaya ngene iki. Amarga pancen kali sing mepet gunung nyedaki sumbere kuwi mesti nomor siji bening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, iki aku nenggone sawijining panggonan kang diarani Dusun Klepu, Desa Parang, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Sejatine desa iki yo padha wae karo desa liyane, malah penduduke luwih jarang dibanding dusun-dusun liyane. Nanging nang kene ana sawijining sesawangan kang diarani sumber lan kali Dusun Klepu. Kaya apa kondisi kaline kok sampai tak vlog supaya dulur-dulur uga ngerti. Oke dulur-dulur, kaya apa apike kali iki? Ayo diruntut mulai kene. Dadi iki kampung utawa omah terakhir lur. Dadi sak banjure wis mepet alas. Iki lur iki panggonan kang ana kaya kedung tapi cithek lur. Ning lumayan nggih nampung banyu. Terus kena dinggo adus bocah-bocah cilik. Bocah rodok gedhi ora apa-apa yen gelem. Iki dadi kondisine lur. Banyune beninge kaya ngene terus akeh watu gedhe-gedhe. Lah iki lur. Dusun Klepu, Desa Parang, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri lur. Yen dulur-dulur Kediri durung rene ku rasane kok piye ngono lho. Apa maneh jarake ora adoh lur. Yen saka Prapatan Bulawen Desa Tiron mrene iku mung sekitar 6 kilo lek gak 8 kilo lur. Dadi saka Prapatan Bulawen lurus wae ngulon sampai pertigaan Desa Jati. Nah terus awake dhewe menggo ngiri utawa ngidul lur. Enek meneh pertigaan Dusun Klepu iku awake dhewe menggo nganan sekitar 500 meter. Wis teko wilayah iki. Sejatine iki yo nggih papan wisata, cuma yo pancen panggonane terpencil lur. Yen mobil ketoke iso mobil cilik tapi yo rada angel sampai mepet iki. Watune gede-gede, terus ora tiga ora rendeng, iku banyune tetep bening. Dulur-dulur iso nonton dhewe. Terus neng cedhak kali iki yo ana siji warung lur. Cedhake iki cedhake sing digatus cacah lah. Sing lumayan kena nggih pesen kopi utawa jajanan-jajanan lur. Yen rene kuwi biasane yen dina Sabtu utawa Minggu rada rame. Tapi dina-dina liya yen pengen panggonan iki sepi kena tinggi alternatif lur. Yen sepi iku enak malan. Tapi yen pengen nonton situasi kali sing rada rame nggih ngeling-eling jaman cilikan biyen yo kaya ngene iki. Generasi sing saiki umure kurang luwih 50 swidak 60
50 tahun umurnya iki yen panggonan utawa omahe desa akeh sing seneng adus kali koyo ngene iki, termasuk aku lur. Mergo neng sebelah kampungku biyen yo ana kali sanajana gak apik koyo ngene iki. Amarga pancen kali sing mepet gunung nyedhaki sumbere kuwi mesti nomor 1 bening, terus watu-watune gedhe. Lah yen wis adoh saka sumbere kuwi biasane selain banyune rada budheg mergo nggawa erosi lemah, uga akeh sampah lur. Yen nek pegunungan kaya ngene iki, dadi iki lokasine nang ereng-ereng Gunung Wilis lur. Insyaallah dijamin banyune resik, bening lan mesti adem lur. Yen musim udan, lah pas udan-udan deres aku ya tau mrene kuwi kadang-kadang banyune rada budheg barang lur mergo kena longsoran lemah. Tapi yen musim ketiga utawa kemarau kondisine kaya ngene iki lur, beninge banyu. Yen sepi kuwi kadang-kadang iso dinggo mancing uga lur. Tak takoni jarene pancen enek iwake wader jarene cilik-cilik. Ning yen mancing kan sing penting kan apa ya kejiwaan utawa suasana kejiwaan sing dirasake tukang mancinge to lur. Jadi tak balin maneh sing dulur-dulur adoh saka Kediri iso mulai saka Prapatan Pasar Banyakan Kabupaten Kediri terus masuk arah bandara utawa arah Desa Tiron, Prapatan Bulawen kok sing tak critakake mau terus munggah lurus sekitar 6 km ana Protelon Desa Jati, menggok kiri sekitar 500 meter ana Protelon Dusun Klepu, menggok nganan Notok Duk. Awake dhewe teko panggonan iki lur. Iki sadurunge video tak akhiri, tak elingne kanggo nambah semangat dulur-dulur aja lali subscribe lan tekan tombol loncenge supaya yen enek video anyar saka aku dulur-dulur bisa mangerteni lur. Kanggo nambah semangatku ngevlog neng panggonan-panggonan kang indah, asri lan ngedemne pikiran. Yen awake dhewe mlaku munggah iku bakal nemu jembatan kayu kaya ngene iki. Lah petuk kali asale mau lur iki. Yen iki munggah terus sampai alas ketemu kang diarani Sumber Klepu. Sawetara sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.